Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li arwahi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ali baitil kiram sumaina kita muwasilina wal muhaddisina wal fuqaha'i wal hukamil hakimina wal alimina mu'allimina wal mu'allimina wa yusal muslimina muslimina mukhlisina wa yusalana kitab ibn khasyah mutasrif nabi jamrah bukhari Muhammad bin Syafi'i hasanah nafa'ana wa bi ulumihi wa barakatihi wa al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa nasta'inu ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmataka wa sallallahu rahmataka yudil jalali wal ikram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana taqabbal wa baina qaumina wa baina ahli qaryatina wa baina min al-haqqi wa anta khairul fatihin. Bismillahirrahmanirrahim. Asma'i bin Abi Bakr radhiyallahu anhu. Saking Asma bin Abi Bakrin qaddamat teko ngala umati ngalaya ing atase ingsun sapa umi ibu ingsun wa ya ita umi iku musyrikatun wadun musyrik bi ahdi Quraisy ing dalem mongsone zaman Quraisy di tengah hadu ing dalem janji sapa Quraisy ngakot perjanjian sapa Quraisy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Nabi pemudatihim lan mongsone perjanjiane Quraisy mangabiha sertani bapai Asma pastaftat mongko amrih fatwa jaluk pitutur jaluk solusi ing Kanjeng Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pakolat monggo matur sapa Asma ya Rasulullah. Inna umi sak temene ibu ingsun iku qadimat dingin sapa umi. Ngalaya ing atase ingsun wa ya utai umi iku robatun. Iku robatun wong wadon sing seneng. Wong wadon kang demen sedekah, demen peparing, robah, orang yang dermawan. Orang yang dermawan afa asilu ana ta kena aweh sapa ingsun ha ing umi. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi na'am iya. Soli paringa sira ha ing umi. Diceritakan dari Asma tekok nang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sebelum dulu ketika di perjanjian orang Quraisy kali wong muslim niku ibunya belum masuk Islam, masih dalam keadaan muslim. Akan tetapi ibu saya meninggal. Ketika ibu saya meninggal, saat durungi meninggal niku ibu kula niku ahli sedekah. Belum intisar agama Islam, belum begitu dikenal, belum begitu populer, belum begitu gumelar. Dan apakah saya Asma upami kula nerusaken perjuangan ibu saya, apakah pahalanya sampai ke sana? Lobo ganjarane ibu kula yang sebelumnya masuk Islam di zamannya orang Quraisy masih dalam keadaan musyrik, niku napa ganjarane cek ditampa? Apakah masih sampai kepada arwah ibu saya? Kala jawab sapa Kanjeng Nabi na'am. Soliyaha. Apa-apa sing mbok paringno, apa-apa sing mbok sedekahno dari napa kebiasaan ibumu, kebiasaan ibumu, maka dengan itu pula, dengan kebiasaan itu pula Allah akan mengalirkan pahala kepadanya. Terus musyriknya niku pripun? Musyriknya di ngapura kali Gusti Allah, di maghfirah kalian Gusti Allah. Karena sebelum adanya Islam itu kebanyakan Quraisy niku wonge jahiliyah, wong niku musyrik, tidak mengenal Tuhan.
ngan Abi Hurairah kana ngendika sapa Hurairah kala de Kanjeng Nabi dawuh lama kodo semangsane ngukumi sapa Allah azza wa jalla al khalqa ing makhluk kataba perintah nulis sapa Allah bikitabihi ing dalam buku catetane Allah sing diwehno maring malaikat kiromal katibin bahwa mongko utawi kitabah buku catatan iku ing dahur ing dalem ngersane Allah bahwa ngarsi ing dalem dhuwure ngares inna rahmati sak temene rahmat ingsun iku golabat nglindih apa rahmat ngodobi ing siksa ingsun. Ketika Allah itu memberikan rahmat, bersamaan itu pula dibarengi kali adab. Maksudnya ini, jangan sampai rahmatnya Allah itu menjadikan godok utawa muring-muringi utawa bendune Gusti Allah. Jadi ketika wis dikek kawelasan kajembaran kalian Gusti Allah, rahmat itu termasuk bentuk nikmat, kesehatan dan lain sebagainya. Itu bisa menjadikan godok, bisa menjadikan bendu, bisa menjadikan siksa. Nah, awam tidak bisa menggunakan nikmat dengan sebaik-baiknya. Dan Malik bin Sa'sa'ah kala Malik kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bainama ing dalam siji wektu ana utawi ingsun. Iku ing dalem baiti ing dalem Baitullah. Bainan naimi ing dalam antarane malek wal yakdoti lan turu. Bainan naimi ing dalam antarane turu wal yakdoti lan melek. Di antara tidur dan di antara sadar dan tidak sadar. Iki sing nyeritakno Malik tapi ceritanya kok Kanjeng Nabi. Pada suatu hari ning Baitullah di antara tidur dan melek wa zakaro lan nutur sapa Kanjeng Nabi. Ar-rajula ini ing wong lanang fa'ata itu mongko nekani sapa fa'uti itu mongko ditekani ingsun. Fa'uti itu mongko ditekani ingsun batos ta ing nggawa bokor batos ta nggawa bokor min dahabin saking emas. Mulia kang den kebai apa bokor hikmatan ing ilmu hikmah wa imanan lan iman fasakko mongko bedah sapa Jibril min nahri saking legoke gulu ingsun. Ini legokan gulu ini beleker sak mengisor sampai ke wetenge Kanjeng Nabi. Ila marogil batni tumeka ngisore weteng ingsun. Sumagu sila mongko nuliten basuh apa albatni weteng bima Zamzam kelawan banyu Zamzam. Iki Kanjeng Nabi cilik diisi iman ilmu kalih hikmah. Sumamulia mongko nuliten kebai apane hikmatan hikmahi wa imanan lan imani. Bauti itu lan den tekaaken ingsun badanatan ing kewan bidabatan kelawan kewan abiyadu kang luwih putih. Dabah niku kewan sing gremet, sing rumangkang, sing berangkang. Abiyadu kang luwih putih dunal bagli dudu bihol wa faqal khimari lan sak dhuwure khimar. Dadi gedine iki sak jalan.
diarani iku al-buraku buruk. Pantolak tu mongko budalan sapa ingsun mangat Jibril sartane Jibril. Hatta ataina sehingga teka sapa ingsun sama ing asama dunya ing langit dunya. Diladin dawuhaken man iku sapa hadza utawi iki. Kala jawab sapa Jibril malaikat Jibril kila. Den dawuhaken iku man sapa maka sartane sira. Kala jawab sapa Jibril iku Muhammadun Nabi Muhammad. Kila dendawuhaken waqat arsalan teman-teman den utus ilaihi maring Muhammad. Jadi terus singkat cerita Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj kan. Wis cerita Isra Mi'raj sampean wis apal wis dilewati. Jadi hadis 161. Niki ceritane Isra Mi'raj. Dilewati mboten apa-apa. Ngan Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu qala Ibnu Mas'ud hadasan nyeritani nak ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahwa utai Kanjeng Nabi iku as-sadiqu wong kang temen al-masduku kang den temenaken. Kanjeng Nabi itu sifatnya sadiqul masduk, orang yang benar dan dibenarkan. Mergo Kanjeng Nabi awet cilik gak tau bujuk. Itu karo awakmu. Ina ahadakum sak temene sira kabeh iku yujmangu den kumpulaken. Apa khalquhu kedadiane ahad bibani umihi ing dalem madarani ibune ahad arba'ina ing dalem zaman 40 apane yauman dinane nutfatan kelawan rupa mani. Jadi cik 40 hari awakmu ki durung wujud sama sekali. Cik rupa mani sumaya kuno mongko nuli ana sapa ahad iku ngalakotan getih kempel, kemudian dijadikan darah wonalan kempel ini, darah kempel, darah sing padet. Mislu dalika sepadane mengkono arbangin. Sumaya kuno mongko nuli ana sapa ahad iku mudghatan daging kempel. Misla dalika sepadane mengkono arbangin. Wes berarti piro? Arbangina ping 40. Papat ping 3 berarti 120 dina. 120 hari nek wis ngono sumaya bengasu mongko nuli ngutus sapa Allah malakan ing malaikat. Umur 120 hari fayuk maru mongko den perintah sapa malaikat bi arba'i kalimatin kelawan papat pira-pira kalimat. Ditekani rohnya bayi ditiupkan, akhirnya terus omong-omongan itu diomongi karo malaikat. Itu sudah permulaan mulainya akan ditiup roh. Wayu qalulan tendawuhaken lahu maring malaikat. Uktub nuliso becik nuliso sira ngamalahu ing amale ahad. Warisku lan rezekine ahad wa ajallahu lan patine ahad. Wasaqiyun lan cilokone ahad ausangi dan utawa bejone ahad. Wasaqiyan lan cilokone ahad ausangi dan utawa bejone ahad. Malaikat sadurunge getih kempel mudghah wis dadi gawe kempel terus dadi darah kempel terus dadi daging kempel. Umur 120 hari dadi daging sing kempel. Iku ketika akan ditiupkan roh. Niku karo malaikat Jibril karo Gusti Allah ngutus malaikat, jadi malaikat Jibril Gusti Allah ngutus malaikat untuk meniupkan
menuliskan ngamale perbuatane, rezekine, patine, keberuntungane dan cilokone. Jadi umur 120 hari ketika awakmu belum ditiupkan roh, niku wis ditulis kalih Gusti Allah bentuk jodohmu, rezekimu, patimu, bejomu utawa cilokomu wis ditulis. Niki diarani qada. Ketentuan Allah yang sudah ditentukan atau yang sudah dipastikan dan ditakdirkan mulai dari zaman azali. Zaman azali kuwi zaman kuwi kok wujud. Zaman azali kuwi kowe urung wujud, rupane jek gede kempel. Iku jenenge qada. Wis dipesti Gusti Allah ketika kowe wis umur 120 hari dalam keadaan menjadi daging kempel. Nah wis ditulis 5 perkara tersebut sumayung fahu mongko nuli den tiupaken fihi ing dalem akad apa arruhur roh. Akhirnya terus ditiupkan roh, akhirnya terus gue wujud tapi belum sempurna di nang jero kandungan. Wa innar rajulu lan sak temene wong lanang minkum saking sira kabeh litak lamu drapun ngamal sapa rajul khatama saenggo barang yakunu kang ana apa man bainahu ing dalem antarane rajul wa bainal jannati lan ing dalem antarane swarga ilange anane iku diraun sak dira payas biku mongko dingin ngalahi ing atase rajul apa kata buku catatan ngamale rajul payak malu mongko agawi mongko nglakoni sapa rajul bingamali ahli nari kelawan ngamali ahli neraka. Sudah menjadi ketentuan Allah awit saking zaman azali. Kaya lamu lan ngamal sapa rajul khatama saenggo barang yakunu kang ana bainahu ing dalem antarane rajul wa bainan nari lan ing dalem antarane neraka ilangi anane iku diraun sak dira. Fayas biku monggo dingin ngalahi ing atase rajul apa alkitabu buku catatan. Kaya lamu monggo ngalakoni utawa ngamal sapa rajul bi ngamali ahli jannati kelawan ngamali ahli swarga. Ketika dia ditentukan baik, maka dia akan menjadi orang baik. Ketika dia ditentukan ditakdirkan menjadi orang buruk, maka dia akan menjadi ahli neraka. Nah wis wujud lahir cower, takdirnya Allah baru diturunkan. Apa bisa kamu merubah takdir? Gak iso. Takdir niku rencananya Gusti Allah. Takdir itu hanya bisa dirubah dengan doa-doa hamba, dengan doa-doanya seorang hamba. Niku iso dirubah. Wong takdir kan rencananya Gusti Allah. Takdir itu perencanaan Gusti Allah, program Gusti Allah. Dan nak donga niku janjine Gusti Allah. Mulanya terkadang Allah itu membatalkan atau merubah takdir-takdirnya mergo kena dongane kawulane, mergo kena dongane seorang hamba sehingga takdir itu dirubah karo Gusti Allah. Nah program karo janji kan menang janji. Gusti jenengan janji terus nak donga dijabahi. Akhirnya sing seharusnya awakmu cilaka malah gak dadi cilaka. Mergo Gusti Allah sering merubah takdirnya, sering merubah napa niku jenenge rencananya mergo kena dongane kawulane. Lha jero wis ditentukan kok dirubah karo Gusti Allah. Gusti Allah iki sak penake dhewe rasa mbok atur. Ben sak penake dhewe. Gusti Allah niku maha sak penake dhewe. Fi'lu kuli mungkinin autar. Gusti Allah niku wenang kok. Berarti rubah berarti kan dudu urusane menungso, dudu urusane malaikat. Itu urusan hak birokratifnya Gusti Allah. Jadi gak sampe melok-melok campur. Gusti Allah iki iso dadekno wong sing ahli maksiat mendadak dadi taat iso ae sak penake Gusti Allah. Ngan Aisyah
saking Aisyah zawijin Nabi sallallahu alaihi wasallam kang dadi garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaha satemene Aisyah iku samiat krungu sapa Aisyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Midhanget ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu khalil dawuh. Sapa Kanjeng Nabi nal malaikat satemene malaikat iku tungzalu den turunaken sapa malaikat wilnganani ing dalem mega wa utawi nganan iku asahabu mendung patat guru mongko nutur sapa malaikat al amro ing perkara kudia den putus apa amrun bisa maing dalem langit. Jadi ketika Aisyah niku digawe Kanjeng Nabi cilik. Niku Kanjeng Nabi nanti dawuh ten Aisyah, ya Aisyah, inal malaikata tungzalul fil nganan. Ketika malaikat niku nampa wahyune, nampa perintah Gusti Allah, niku malaikat di antara mega dan mendung. Jadi dawuh Gusti Allah mudhun melewati mega dan mendung. Apa yang diputuskan oleh Allah pasti melewati langit seperti itu. Jelalah wis dadi kuwasane Gusti Allah, wis dadi kehendake Gusti Allah, fatasriku mongko bolong. Fatasriku mongko nyolong, sarik. Fatasriku mongko nyolong sapa sayatinu pira-pira setan, asamnga ing ngrungokaken. Fatas mau mongko krungu sapa setan hu ing amrun. Patuhiya mongko nibaaken sapa setan ing amrun. Hilal kuhani maring juru badek. Apa juru badek iki ya apa? Tunggale Mama Loren apa jenenge? Juru badek tukang ramal. Jadi ketika malaikat nampa dawuh Gusti Allah niku melewati baina sama sahabi wal nganan. Dawuh mudhun terus dicolong karo setan. Dawuh iki setan ya krungu. Akhirnya terus setan iku mudhun ngomongi dukun bagebluk, dukun sing gak kenal Gusti Allah maksudnya. Dukun sing gak kenal Gusti Allah, dukuhan, tukang juru badek, tukang ramal akhirnya diomongi karo setan. Karo iblis karo setan diomongi. Mulane wong sing juru badek utawa peramal Fayak dibuna mongko nggorohaken sapa setan. Mangaha sartane amrun mi'atakat batin ing 100 gorohan. Min ing diangusihim ing dalem sandingi awak dhewe setan. Ing dalem sandingi awak dhewe kuhan. Juru badek niku wau. Berarti padha ya pinter ya ampuh wong wi dawuh Gusti Allah. Tapi moro nggone peramal ya ampuh. Walaupun itu dengan bisikan iblis atau setan atau jin-jin jahat. Iku bener dawuh kanggo Gusti Allah terus turun. Tapi ketika turun nggone kuhan, ahli ramal, juru bedhek, dukun sing gak kenal Gusti Allah niku nggih bener, tapi karo setan niku dibohongi, dibujuki. Dene dibujuki niku terus mandi. Nah, dadi anak buah setan. Mulane ketika kowe iki upamane goleki pitikmu ilang, kowe mara nggone kiai jawabane ya padha, mara nggone dukun jawabane ya padha. Kowe cara goleki pitikmu ilang iki mara nggone kiai niku mesti dikai sentolop utawa senter padang. Ketika kowe mara nggone dukun ya dikai senter, dikai obor. Padha padange to. Obor ki ya padang, senter ki ya padang. Padha padange. Tapi nak padange senter niku madangi sekabeh, nak padange senter niku tidak membahayakan di sekitarnya.
Tapi nak padange obor, kowe keliru nek ndeleh, kok kaya kandangmu entek sak piti-pitike sak kandang-kandangmu sak omah-omahmu ketut kok kobong. Padha padange, sitoke padange senter, sitoke padange obor. Nek senter mbok gletakno kuwi ora bahayani, tapi nek obor mbok gletakno iso ngobong sak kandang sak omahmu, sak pitik-pitikmu entek. Padha padange. Cuma sitoke padange obor, sitoke padange lampu. Jadi ya bener tukang ramal ya cespeng ya bener. Malah sing nyari sapa ki? Sing ngetren nang ngono ki. Sapa? Sing meramal tahun 2000. Nah. Mama Loren dia ngeramal 2013, 2012 tidak bisa saya lihat gelap. Nah, benar 2011 dia mati. Ya gelap, memang mati kok. Dan bahayanya tukang ramal ngoten niku. Ya akeh sing percaya ya akeh sing percaya. Memang kan zaman Kanjeng Nabi sebelum Rasulullah diutus, sebelum Kanjeng Nabi lahir, tukang sihir itu memang wis enek. Awit saking zamane para rasul terdahulu wis enek. Malane diimbangi dengan mukjizat Rasul, diimbangi dengan karomah para wali, ngono damel diimbangi. Nah, Aisyah saking Aisyah, anak Haris bin Hisham sak temene Haris bin Hisham. Iku saala takon utawa nyuwun pirsa sapa Haris Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Nabi. Haris sing ngetes Kanjeng Nabi karepe. Kaifa halih kapiye? Yakti teka ka ing tuan apa ala wahyu. Panjenengan Kanjeng Nabi niku ora iso maca ora iso nulis. Kok diangkat dadi rasul ditekoki karo Haris bin Hisham. Ya Rasulullah jenengan niku piye to kok iso apal wahyu niku, bagaimanakah wahyu itu didatangkan ke jenengan? Kala jawab sapa Kanjeng Nabi, kullu zaka utawi saben-saben mengkono-mengkono wahyu iku yakti nekani sapa al-malaku malaikat ahyanan ing dalem pira-pira mangsa. Misli solsongatil jarosi ing dalem sepadane suwarane lonceng. Ing dalem sepadane suwarane lonceng. Piye suara lonceng? Dung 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 bel. Lonceng mak tang tang. Suara lonceng piye? Sekolahmu lonceng apa bel? Oh, modern berarti. Cek menangi sekolah zaman kentengan. Tang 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 cek ini. Wis menangi ora? Gak menangi apa bel menang. Menangmu MI? Mosok wis bel. Cek ning kenteng. Tang tang tang. Gawe itu bel rantang tuwi. Koyok suarane lonceng. Tapi lonceng langit. Fayafsomu mongko ilang. Fayafsimu mongko ilang ngani saking ingsun. Bakot wangai itu lan teman-teman ngadahi sapa ingsun. Maing barang kala kang ucap sapa malaikat. Bahwa utawi wahyu iku asad luweh abot wahyu iku asad luweh abot bu ing wahyu ngalaya ing atase ingsun wayastamilu wayata masalulan membo limaring ingsun sapa malaku malaikat. Ahyanan ing dalem pira-pira mangsa rajulan ing wong lanang. Ayu kalima mongko guneman sapa rajul ing ingsun. Fa'oa mongko apal sapa ingsun maing wahyu. Ya gulu kang dawuh sapa malaikat. Jadi tekane wahyu niku mboten mendina.
ahyanan setiap saat kejadian apa malaikat mudun, kadang menuju malaikat Jibril kadang menunjukkan wujud aslinya, kadang membo kayak wahyu, kadang membo langsung ya kok jenengan sok apa kanjeng Nabi. Setiap apa yang diucapkan oleh malaikat, setiap apa yang disampaikan oleh malaikat niku kanjeng Nabi langsung fa'au'a kaya napa enten memori ini tersimpan. Jadi sekali kanjeng Nabi mendengar, yo pisan kuwi kanjeng Nabi ngapal. Sekali kanjeng Nabi mendengar terus ingat untuk selamanya. Jadi gak iso lali kanjeng Nabi. Jadi ketika kanjeng Nabi dikai dawuh, kanjeng Nabi dikai wahyu, niku gak lali. Mane nak sampean zamane kanjeng Nabi penak kowe. Gak usah memahami Quran, ngiwasi kanjeng Nabi padha karo Quran. Bagaimana cara bertetangga yang baik sampai ngiwasi kanjeng Nabi. Bagaimana dengan suami istri yang baik sampai juga ngiwasi kanjeng Nabi. Bagaimana berteman yang baik, bergaul dengan tetangga yang baik. Bagaimana cara bersedekah, kowe karek ngiwasi kanjeng Nabi. Bagaimana cara sholat, karek ngiwasi kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sosok atau figur sing digawe Gusti Allah, yang diciptakan oleh Allah niku sebagai sosok yang sempurna. Khatamul Anbiya kok. Jadi sifat-sifatnya Rasul sekian ribu, sekian ratus, terus Nabi sekian ribu, itu sosoknya atau figurnya kabeh nglumpuke ning Kanjeng Nabi. Wis Nabi sapa ae, Rasul sapa ae, itu semua terkumpul di Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi nglumpuke napa niku jenenge nggone Kanjeng Nabi. Wis golek sing piye contone ten Kanjeng Nabi. Soalnya Kanjeng Nabi sebelum berbuat iku nyontoni dhisik. Kanjeng Nabi ku ngongkon wong sedekah, Kanjeng Nabi wis sedekah dhisik. Kanjeng Nabi ngongkon wong salat, Kanjeng Nabi salat dhisik. Itu karo umat saiki. Ngongkon wong salat dhek dhewe ra gelem salat, ngongkon sedekah dhek dhewe cetil. Sebaliknya, Kanjeng Nabi niku sosok atau figur bahkan ditiru oleh agama-agama yang lain. Jadi agamane Kanjeng Nabi niku luwes, tidak ada paksaan. Pokoknya agama Islam iki agama sing penak. Agama sing penak dan memenakkan, agama yang mudah dan memudahkan, gak angel. Agama Islam iki gak angel. Dene nek wong rumangsa angel kuwi mergo urung paham karo Islam. Kurang penak piye to? Tapi wudu kene banyu, kirau kene. Malah tayamu karo bleduk kuwi nek kurang penak piye. Nek kuat poso nyambut gawe abot gak apa-apa, tapi yo nyauro. Kan penak ta enteng to. Tidak ada yang sulit dan tidak dipersulit. Dene wing rumangsa kabut, ta rumangsa dipersulit mergo kamu belum paham dengan yang namanya ajarane Kanjeng Nabi. Nabi jan benar-benar paham karo agamane Kanjeng Nabi, karo ajarane Kanjeng Nabi. Tidak ada sesuatu yang berat. Wenteng kabeh, penak kabeh. Niku awakmu paham tenanan, nek gak paham tenanan ya kok abot. Salat ki abot. Sampai nek nglakoni salat iki karena mengerjakan kewajiban. Mergo nglakoni kewajiban apa atas kesadaran, apa mergo sungkan karo pak mbokmu utawa mergo sungkan duwe predikat santri, iki krana apa? Ketika kowe nglakoni salat kowe duwe rasa abot ora? Enek beban ora? Bisa dadi kok. Ketika kowe nglakoni salat enek beban ora? Mboten enten. Enek rasa abot ora? Mboten enten. Ada unsur kaya enek paksaan ora? Mboten, gak mungkin. Dina perasaan ketika kowe nglakoni salat perasaanmu bahagia apa seneng? Apa rumangsa enek paksaan? Utawa pertanyaan ini benar. Ketika kowe nglakoni salat itu mbok anggap sebagai kewajiban apa kesadaran? Wes loro ae jawabane. Apa wae? Kewajiban. Kowe? Kewajiban. Kowe? Kewajiban. Kewajiban. Ketika kowe nglakoni salat
kamu anggap sholat itu sebuah kewajiban. Berarti nenek kata-kata wajib di situ ada tekanan bukan? Kamu rumongso ditekan ora dengan aturan-aturan sholat. Baik nenek benar. Peraturan sekolah wajib masuk atau kuliah kan nenek aturan-aturannya. Jadi mahasiswa kan itu harus masuk jam sekian. Terus tata tertibnya sekian, peraturan-peraturannya, undang-undangnya sekian. Kan mergo enenge peraturan, mergo enenge undang-undang, membikin awakmu iki gak nyaman. Mergo peraturan atau undang-undang itu napa? Bagian dari kewajiban. Dan di dalamnya kewajiban ada peraturan. Ketika peraturan itu dikenakan kepada dirimu, itu kan beban ora? Ketika kowe nglakoni sholat ada peraturannya sholat ngentut batal. Akhirnya kowe terus rumangsa terbebani sing jenenge ngentut. Akhirnya terus ngumpet. Nah ini jadi masalah. Akhirnya kena hukum makruhatu sholat, kena hukumnya makruh di dalam sholat mergo kowe ngempet ngentut. Malah beban. Berarti ketika sholat itu mbok jadikan sebuah kewajiban, maka kamu akan sedikit banyak berat atau ringan kowe mesti ngrasakno sing jenenge beban dari sebuah peraturan, beban dari sebuah rukun utawa syaratnya kewajiban. Tapi nek mbok lakoni dengan kesadaran niku enteng. Ya, kowe nglakoni salat dengan kesadaran atau kewajiban? Gak mungkin wis kesadaran gak mungkin. Tapi nek kowe nglakoni salat dengan kesadaran, subuh 4:30 kowe 4:30 wis siap. Sadar kok kan. Sadar bahwa saya punya tanggungan, sadar bahwa saya punya tugas khusus, sadar bahwa saya itu punya Tuhan dan sadar saya itu butuh Tuhan. Sing butuh Gusti Allah ki kowe apa Gusti Allah? Nek sing butuh kowe otomatis sadurunge kowe mengutarakan butuhmu, kowe wis siap-siap dengan acara utawa siap-siap dengan pokoknya jenenge syarat kebutuhanmu. Nek maghribe utawa nek subuh 4:30, kowe 3:30 wis mulai adus. Jam 4 wis siap-siap nunggu adzan. Nek sadar lo ya, nunggu adzan sampai dengan tarhim akhirnya adzan subuh, terus kowe jamaah subuh. Ketika kowe krungu adzan, bungahmu atau bahagiamu itu tidak bisa dibayangkan. Bahagia ketika kowe wis teka wektune salat, wajahmu ki malih berseri-seri malih bahagia. Iki berarti wong sing sadar dengan salat. Tahu ora kowe ngrasakno. Wis ngene penak-penakan. Penak krungu adzan subuh. Perasaane atimu ki seneng apa? Wedi apa pegel? Wis adzan dhuwur nek, adzan dhuwur kan awan ya. Adzan dhuwur awan wis penak to awan kan wektu sing luang to. Ketika kowe krungu adzan, wis adzan apa iku subuh, dhuwur, magrib, isya. Kowe ketika krungu adzan kuwi siji, kowe ki biasa-biasa. Sing nomor loro kowe ngucap alhamdulillah, sing nomor telu sambat. Kira-kira kowe sing nomor piro? Sing nomor siji biasa-biasa. Sing nomor loro kowe ngucap alhamdulillah. Sing nomor telu ngomong sambat. Kira-kira kowe masuk sing golongan nomor piro? Nomor telu. Alah. Malah lagi muluk adzan. Padahal kesadaran itu didukung oleh hati yang luas. Hati yang luas ini adalah hati yang luas ini hati sing iso menerima keadaan dan bisa menerima bahwa di dalam keadaan itu ada sebuah kebutuhan yang kebutuhan itu butuhnya karo Tuhan, butuhnya karo pangeran. Ketika kowe butuh tenanan, butuh tenanan niku biasanya nyerempeng atau buru-buru atau ambisi untuk segera mendapatkan. Kowe nak BLT antrimu mbok iwangi ket esuk. Tapi ketika sholat nyapa kowe kok gak antri?
luwih butuh Gusti Allah apa luwih butuh BLT? Kowe luwih butuh Gusti Allah apa luwih butuh benda? Lagi bab salat wis kalahmu wis akeh. Iku sik lho, belum yang lain, belum tentang sedekah, belum tentang amalan lainnya, belum tentang tentang ibadah sunat lainnya niku dhewe. Niku lagi salat. Bisakah kamu menerima sholat itu sebagai kebahagiaan yang tidak ternilai? Jawabmu tidak bisa. Utawa belum bisa. Baik rumatian subuh nah sholatu khairum minan naum. Jelas suaranya rada serak-serak. Sholatu khairum minan naum. Isu-isu ngaten-ngaten bongko kapok ya. Ngaten suaranya elek, serak, ngeyel bisa. Mesti mbok pai itu. Wis to jenenge sapa wong ae. Nek gak sadar ya, tidak sadar dengan sholat, maka dia tidak akan bisa menerima apapun kewajiban, apapun peraturan yang ada di dalam syarat utawa rukune sholat. Setengah saking syaratnya sholat kan ya adzan dan iqamah. Mas yo krungu adzan suarane wong apik merdu karo suarane wong sing elek. Iku lu hukummu mbok anggap padha. Gak ngefek. Bah suarane apik, bah suarane elek mbok anggap padha. Mergo kowe kok sadar. Jadi nek nglakoni salat itu dianggap sebuah kesadaran. Satu contoh yang ngoten niku. Jadi mulane Kanjeng Nabi di sini wa yastamilu malaikahyanan rajulan fayaqulana fa'ama yaqulu. Kanjeng Nabi sebuah sosok, sebuah figur sing digawe utawa diciptakan Gusti Allah kanggo contoh makhluk kabeh kanggo contoh makhluk sak alam dunya. Jadi apa ya? Cara kowe gawe sebuah produk sing paling apik kan mesti mbok gawe dhisik lah. Soalnya jadi contoh, kamu akan membuat sesuatu yang istimewa, sesuatu yang bagus, sesuatu yang indah sing gak padha karo liyane. Senajan kamu wujudnya padha. Contohnya sampel rokok nih, ketika kowe adol rokok mesti mbakone nikotine, caose ya to, tare mbok tambahi, mbok sempurnakan jadi disedot pisane enak wis tidak pernah terkalahkan. Pemuni gudang garam utawa maklum, wah enak sampel. Wah, hari kedua ketika rasanya wis malih. Walaupun jenenge padha. Nah Kanjeng Nabi niku sosok figurnya para rasul, figurnya para nabi, figurnya para aulia, figurnya para manusia. Makhluk sak dunya. Kanjeng Nabi niku digawe kaliyan Gusti Allah. Wong gak ngono Gusti Allah kok gawe Nabi Adam Nure Muhammad nang swarga wis digawe kok. Ya jalbi. Tur karo Gusti Allah dikai contoh-contoh, dikai suri tauladan, dikai itibar, dikai hikayah, dikai tarikh, dikai sejarah. Contoh-contoh nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi. Nabi sing paling sabar Nabi siapa? Nabi Ayub. Pol sabare. Terus di zaman Nabi Ayub, di zaman kenabian Nabi Ayub tandingannya gak enak. Nabi sing paling sabar. Nabi sing paling sugih Nabi Sulaiman. Sampai mujizatnya suaranya itu 99 suara yang berbeda. Nabi Dawud, Nabi Sulaiman sugih sampai istananya terbuat dari emas. Nabi Yusuf apa? Identik dengan apa Nabi Yusuf? Tambahannya jenenge Muhammad Yusuf bin Tawapan. Aku duwe kanca cah nglundha komor jenenge Muhammad Yusuf cah ureng merongos gak sumbut iki. Paling pas wayahe jeneng abang biyen terus lampune mati terus nyemut ublik nungguhe wae. Jadi tidak semua nama itu sesuai dengan rupa. Nabi sing paling ganteng Nabi Yusuf. Sampai ini roa itu ahad dari ngasaro kau kabawa syamsa wal qamara roa itu umli sajidin.
Melihat apa? Ya abadi, ini ra'aitu ahadan ngasaro 11 kaukaba wa syamsa wal qamara. Napa? Saya melihat napa niku jenenge 11 bulan dan 11 matahari itu sujud di hadapan saya. Iya. Ra'aitu li sajidin. Jadi Nabi Yusuf niku gantenge niku padha karo 12 bulan 12 matahari mencong borong. Jadi pamane kowe ngiwasi Nabi Yusuf niku kene kombarak niku napa? Nah, rasane wis nyambung. Nabi Yusuf. Dan seorang wanita ketika melihat Nabi Yusuf niku senang dan bersahabat. Nah Kanjeng Nabi kalau Nabi Yusuf ganteng iki. Nek dibandingno Kanjeng Nabi kalau Nabi Yusuf mawis didhawuhno anta nurung fauqa nuri. Anta samsun anta badrun. Anta nurung fauqa nuri. Jenengan niku anta samsun ibarat matahari. Anta badrun ibarat rembulan. Jenengan niku cahayanya sama dengan matahari sama dengan rembulan. Tapi jenengan niku anta nurung fauqa nuri. Nur di atasnya nur. Jadi bayangno dhewe. Iki enek 12 bulan, enek 12 rengenge. Wadak mencorong po. Dijejer-jejer 11. Ning dhuwure 11 rengenge, ning dhuwure 11 bulan. Kuwi enek nang dhuwure enek nure Kanjeng Nabi. Wis bayangno dhewe. Berarti napa? Di atasnya nurnya Nabi Yusuf niku jek enek dhuwurene nure Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi wong nek ngiwasi Kanjeng Nabi ku sok banget. Ngiwasi pisan seumur hidup dan bahkan mati jek selalu eling wajahe Kanjeng Nabi. Seneng tapi gak bersahabat. Bedane ten mriki. Nah jenengan ngiwasi Nabi Yusuf, awakmu ngiwasi Nabi Yusuf wis seneng bersahabat, pengen didadekno bojone Nabi Yusuf. Cara Nabi Yusuf diadili karang kene plek. Kira-kira kuwi ngiwasi Nabi Yusuf apa ngiwasi aku? Mendelok bentukmu lho jajal. Cara loro Nabi Yusuf nang kene plek nang ngarepe papan tulis. Jek langsung lungguh. Nunggu nang isor kan ada kursi nih kono. Mana plek madhep ngetan. Kira-kira kowe arep omong piye? Plek pas mencorong. Saking kandange Nabi Yusuf, jadi aliran nadine niku ketok. Saking resike kulite. Ketok, menawi kan blogotmu sing ketok. Cara Nabi Yusuf kayak gini plek. Kowe sik ngiwasi rene apa ngiwasi rene? Pandanganmu lho. Pandanganmu lurus apa kamu akan ngerete ngiri? Jajal. Mesti ngiwasi Nabi Yusuf. Kalah kene. Tapi ketika Nabi Yusuf dijejer Kanjeng Nabi, cahayane Kanjeng Nabi lebih mencorong, cahayane Nabi Yusuf rada redup. Jadi nak wong wedok ngiwasi Kanjeng Nabi Yusuf niku masih bisa bersahabat, tapi nak ngiwasi Rasulullah niku seneng tapi tidak bersahabat. Iso ngiwasi wong sowan tapi gak bisa sahabat. Gak iso nak ngiwasi Kanjeng Nabi gak iso. Wes kowe delok sinetron wong ganteng mesti kan kowe piye ngarane? Mesti kan kowe piye? Andekan to. Bae saeno apa nak ngarane? Saiki apa? Lanang ganteng nak ngarane apa? Apa piye? Sing ngetren. Tapi mesti kan bayangno lah. Jajal dibayarno bukan? Tapi nek Nabi Yusuf cara gantenge wong sak donya iki dikelompokno dadi sitok dijejer Nabi Yusuf kalah. Nabi Yusuf niku cara ganteng niku bulan bawoncer. Cara gantenge wong sak alam situ dikelompokno dadi sitok niku padha karo lintang sitok. Nek lintang karo bulan iki padang bulan. Gantenge kuping, gantenge wis
gantenge kuwabe sak gedene dikumpul dadi sitok dijejer Nabi Yusuf niku mabainal qamari wal kaukibi ibarat rembulan dan bintang kalah niku Nabi Yusuf dan Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi Yusuf itu cara nurnya itu masih di bawahnya nure Kanjeng Nabi niku, di atasnya nure Nabi Yusuf. Bayangno dhewe. Mane anta nurung anta samsun anta badrun anta nurung pako nuri anta iksairu wa goli anta misbahus suduri. Wes ini kita membedakan suatu contoh gitu. Nak nuri Nabi Yusuf ketika hadir ning kene maneh motomu gak bakal pedhe. Nah ini tak diceritakan kayak pengirisi buah terus tangannya kiris dewi itu mereka kagum pamannya milang kini Nabi Yusuf dihadirkan kabeh musak kertas orsakan di kelumpuh wedok kabeh miwasi Nabi Yusuf matanya itu terhipnotis kesedot karo nur gantengnya dengan cahaya ketampanannya Nabi Yusuf kur delok kok. Nah, ketampanan Nabi Yusuf, gantengnya Nabi Yusuf itu bisa menembus mata para wanita. Tapi nak ketampanan Kanjeng Nabi, angta iksiru wal goli, angta misbahu suduri. Nek gantengnya Kanjeng Nabi, niku di samping menembus mata, iso nembus njerone hati. Wes bayangno iki. Ikatnya kok mumet wae. Ojo bayangno sih, engko nek arep turu angan-anganan. Anta iksilu wa goli, golun niku istighol ketungkul. Dadi ati niku sampai lali sembarane. Kok gak iso milih, gak iso ngalih ketika madhep dengan Kanjeng Nabi. Dan Nabi Yusuf mata itu tidak bisa memandang selain yang kamu pandang. Ketika masih Nabi Yusuf, saya Nabi Yusuf gak iso mbok delok. Pas otomatis masih Nabi Yusuf terus. Moto kayak iso kedep ya iso ngalih. Niku Nabi Yusuf. Tapi nek Kanjeng Nabi anta istilu wa goli anta misbahu suduri. Dadi iso nembus nang ati niku iso padhang. Ketika we petuk mengiwasi Nabi Yusuf motomu dadi padhang, tapi nek we nyawang Kanjeng Nabi atimu sing padhang. Wes iki kaceke satu. Bukan membedakan Nabi mboten iki sekedar contoh. Jadi nak masih Nabi Yusuf, motomu ki padang, belas. Tapi nak awakmu masih Kanjeng Nabi, hatimu sing padang. Angtamis bahu suduri engkau bagaikan apa? Pelita di dalam hatiku. Pelita ki lampu ya. Jadi ketika we Kanjeng Nabi padha karo hatimu mbok kenekan padang, kenekan sinar sorote nure Kanjeng Nabi. Istimewane kaya ngono. Lah Pak Dewi iso ngono, iso. Jadi Kanjeng Nabi niku wis pokoke istimewa. Duduk membandingkan antara Nabi satu yang Nabi lain boten. Kanjeng Nabi niku sosok utawa figur. Kanjeng Nabi yo melarat gak sugih. Kanjeng Nabi iki jane arep dikeki gunung Uhud karo malaikat Jibril didadekno emas. Kanjeng Nabi moh gunung lho kelasnya. Nah, Nabi Sulaiman kelasnya kan kerajaannya terbuat dari emas. Kerajaan karo gunung iki gedhe ndi? Gunung Uhud tak mung gedene kempel didadekno emas dikekno Kanjeng Nabi. Moh. Cara kowe gagal sak kepel dadi emas gelem moh. Kowe tak iki gagal tak suwe dadi emas. Gelem ora? Gelem. Mau. Oh, wong wedok kok mau emas, jadi selorone wis nemen. Kanjeng Nabi seperti itu. Loh, mangkene Nabi Musa niku wa kalam Allah Musa taklima. Nabi Musa niku langsung iso komunikasi kalian Gusti Allah. Langsung komunikasi. Tapi kan gak roh Gusti Allah. Kanjeng Nabi Musa yang anggak Gusti jenengan dua dewa kula pengen panggil jenengan. Oke.
kowe poso munggah nang Gunung Tursaina suwene 40 dina. Karo Gusti Allah kok tak duduhno wujud asliku, tapi nurku. Nur Gusti Allah. 40 dina tenan akhir lagi kenekan sinare lap, sinari nure Gusti Allah geblak Nabi Musa. Mencelat. Gak kuat. Mulane judul Nabi Isa ni bakal Allah Musa takliman. Nabi Musa niku langsung iso komunikasi dengan Gusti Allah. Hebat, gelare ya ulul asmi, ya rasul ya nabi, gelare ulul asmi. Cara jenderal rentet bintangnya tok sampai bulane. Saking notoke pangkat. Tapi ulul asmi kan gelarnya tertinggi toh. Nabi utawa rasul yang mendapat gelar ulul asmi itu istimewa ketabahannya, kesabarannya, perjuangannya. Mulane dikasih gelar khusus jenenge ulul. Dan nabi-nabi yang mulai gelar ulul asmi niku setengah saking dawuh kitab itu juga bisa memberi syafaat kepada kaumnya masing. Nabi atau rasul yang mendapat gelar ulul asmi di sebagian kitab ada keterangannya iso ngewehi syafaat maring kaumnya dewi termasuk Nabi Nuh, Nabi Muhammad, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus ngene. Limo to. Nabi Isa. Ditekoki Kanjeng Nabi karo sapa iki jenenge? Sapa cahemu jenenge? Hisam. Karis bin Hisam. Karis bin Hisam iki bocah enom tapi yo kruwitis ngono. Tekoki kira-kira Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dan Nabi Musa lho iso ngomongan karo Gusti Allah cara kasarane. Iso komunikasi langsung dengan Gusti Allah. Dan jenengan apa saged? Akhirnya sahabat ya Abu Bakar moro jawab. Haris. Kanjeng Nabi ki ora komunikasi karo Gusti Allah. Di Isra Mi'raj kan langsung sowan ke Sidratul Muntaha. Oke komunikasi berhadapan depan langsung kalian Gusti. Kenek malaikat renek sing kuat. Nabi Rasul kenek satu-satunya makhluk sing langsung bisa menghadap Tuhannya. Sing iso menghadap Gusti Allah namung Kanjeng Nabi. Nabi Musa kan komunikasi tok, urung tau petuk Gusti Allah. Komunikasi kan belum berarti bertemu ngomong-ngomongan tok. Langsung kali Gusti Allah ngomongan biasa Nabi Musa niku. Tapi kan dereng nanti panggil Gusti Allah. Dan Kanjeng Nabi langsung depan karo Gusti Allah. Berhadapan dengan nur zatnya Gusti Allah. Langsung diperintah nglakoni salat seket, tertib tanggal 5, 35, selawe akhirnya dari 5 lho. Gigi saya nang ngarep emang kesuwen nak ditunjukkan. Pak, jadi Kanjeng Nabi itu langsung berhadapan kali pangeran. Adakah Nabi dan Rasul seperti itu? Kene. Wes. Sabari Nabi Ayub lewat. Wes Kanjeng Nabi duwe kabeh pokoke duwe kabeh. Nabi Musa Kanjeng Nabi malah sak dure. Sapane? Mana Nabi Yusuf Kanjeng Nabi sak dure wong figur seorang rasul kok. Terus Nabi Isa iso ngurip wong mati, Kanjeng Nabi iso. Ketika Kanjeng Nabi diangkat menjadi rasul, bapak ibunya kan belum mengucapkan syahadat. Sayyid Abdul dan Sayyidah Aminah widurung mengucapkan kalimat syahadat. Diparani nang desa Abuwa, kuburane dibuka, Pak tangi. Tangi Sayyid Abdullah. Ya waladi enek aku. Anakku nyapa aku mau buka. Jenengan mengucapkan 2 kalimat syahadat. Baru mengucapkan 2 kalimat syahadat pun jenengan cari melek turunnya. Dihidupkan dan dimatikan kembali. Begitu bukan dengan ibunya Siti Aminah. Mak, cara bahasanya. Ya Umi. Metu. Ukhruj min baini sulbi wa sarai. Lungguh jenengan mengucapkan 2 kalimat syahadat wis turune dihidupkan oleh Rasulullah terus dimatikan oleh Rasulullah dimatikan biyo gandake Gusti iso Kanjeng Nabi nguripno wong mati Kanjeng Nabi yo iso membangunkan orang yang meninggal menghidupkan orang yang meninggal. Nabi Musa kan kok iso nguripno wong mati dia tidak bisa mematikan Kanjeng Nabi Isa kan bisa tunggu orang mati dibuka tangi, tapi gak bisa matanya. Tapi Kanjeng Nabi
samping dia menghidupkan, dia juga bisa menyuruh dia mati kembali. Urip kok, urip neh. Wis bar urip ditekoki jagongan, wis mati oleh. Mati neh kok. Kanjeng Nabi bisa. Nek Nabi bisa menghidupkan kok mematikan tidak bisa. Wis apa neh dijak. Sing padha karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mesti sak dhuwure. Bukan kok Kanjeng Nabi anggap mboten. Soalnya Kanjeng Nabi niku sosok figurnya Ambiya wal Mursalin pasti lebih istimewa wong gelare wis Khotamul Ambiya. Pun paham ya. Wala ma'ana zadana Allah bi harulumi wa amatana bi barakati bidarri bi rahmatil rahim al makhrijina min dilmatil wa mi akrim nabirun fa wa ta'ala bi ma'alika wa sayyidina ya arhamar rahimin. Allah.